kagem pamirsa sedayane matur sembalangku. Mundut gambar kok guri apa nek? Iya no. Untuk vitamin to. Dah. Kuru iso agak doyan apa moh jane? Wong seneng kok pinggir kok, Mas. Sekali-kali dari belakang. Ora seneng kok guri kok ya. Senenge kok iringan. Panjenengan kok udeng-udeng kok guyu-guyu, Pak. Ojo waras jane, Mas. Nah, kuwi lho. Ngoten iki lho kula sing remen ngoten niku. Jujur ora ketok meneng kaya memet yang gembel watu kok grandong ngono ku. Gembel brogalan iki gak trimo watu. Gak suka. Yuk, bacotke. Ojo lali bawalingku. Nyambut tamu ingkang katemben rawuh. Pantese ngono to Cahayu. Nggih, Mas. Nah, urip iku gawe ijen. Sukses iku tanpa rekoso lho, Dik, tetep rekoso. Rekoso dhisik agek. Lagi sukses. Mosok. Ora rekoso terus, Mas. Lha wong gawe iki gak rukun ya tenan. Mosok ya ape diayahi dhewe. Iya, iya. Matur nuwun tetangginipun Bapak Hamengkugati, Bapak Artompo. Iya. Bapak sing teng mriku. Halo, Bapak. Saking pundi? Jane kok sing ditekoki kene sing muni kono. Jajal dikon nyanyi ra gelem. Ano, Dik. Lah kono wong normal kok kono kok jene kok. Iya, Mas. Kono normal. Oh, normal iku ya sak-sake ngono ku lho. Piye? Ora patek duwe. Jan.
Bos Basir, kang pundi? Sing njaluk iki mau. Wonosemi. Aku iku tak saduk sikil loro. Ora nyambung lho. Iki takok Bos Basir iku sing pundi? Lah iya rek kok jawabi Wonosemi to, Dun. Topinan telu wek, Mas. Papat malah re. Sing ndi? Topi petak. Halah ngono ku aku sungkan ngono ngrecehno dhuwit barang lho. Bos Basir pun aku dadi ra mentolo. Mriki niku mun diwenehi kula ya. Lho kok umum semboke kono, Mas? Lah ancen ndekne yo dhuwit iki nggone wong wedok. Umpama diwenehi wong lanang ya apa mah kuwi. Dhuwit nggone wong wedok. Ning jalarane ka wong lanang ya apa mah. Ya gelem aku ya. Lah iya, Dik. Iya. Gelem, Mas. Yo. Lah dhuwit aja ceklitok lho. Nek menawa entuk imbuh, Mas. Cih. Bos Basir monggo kesini, Bos. Bos. Ya ampun iki Mbah Kong sing ndekne kae lho, Mas. Sing bathuke kejeblok. Aku jek eling ae. Ya Allah, iki sing nyawer aku coleso ngantek awan, ngantek bengi. Iya, Mbah. Eling aku apa ora, Mbah? Eling aku ta ora? Tak dedeki kok. Maksudnya nek dedeki dudone. Oh. Tanggane? Oh, tanggane niki. Jenengan pundi? Oh, ngoten. Jenengan asline pundi, Mbak? Wonosemi. Oh. Wonosemi kok cendek mau lho. Oh, nggih. Pandan. Lan jenengan gerombolan pundi, Pak? Mah Bang. Ngablak. Ngablak aku. Sik ora lho, Mas. Kok sak wilayah kene kok Banjar tok iki? Ning gak apa-apa. Ono sing balong. Ono Madeng. Ono Semi. Jane wilayah Banjar tok iki. Ora cak tawer gak teko. Lho enggak kok. Lali paweling. Ayo sampun katuran ninggal katresnan Pak.